Wahyu katresnan Panglimbang 5 menit dina Ngatpaing tanggal 20 Mei taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 23 tekan ayat 29. Ing mangsa-mangsa tartamtu kayata ing mangsa pamilihan kepala desa umpamane akeh wong padha golek utawa ndelok wahyu. Biyen nalika ing kampungku nganakake pilihan kepala dusun, aku sak kanca melekan ning bulak kulon desa kanggo ndelok wahyu kepala dusun iki tiba ing sapa. Wong percaya menawa sapa kang kepanggonan wahyu bakal bisa nglungguhi jabatan kang diidam-idamake. Sapangertiku, wong kang kapanggonan wahyu lumrahe wong kang darbe kapribaden becik. Nadyan mengkono, wahyu kadonyan ana pupuse. Rikala wong tumindak ala, dheweke bakal kuncatan wahyu. Dina iki aku ngajak panjenengan pandemen PLM ngrembug bab wahyu wong Katolik, wahyu katresnan. Wahyu iki banget gegayutan karo waosan dina iki. Jroning piweling pepisahan dalem marang para murid, Gusti Yesus ngendika, "Yen wong tresna marang aku, dheweke bakal netepi sabdaku. Yang Rama bakal tresna marang wong mau, lan aku karo bakal ngrawuhi wong mau lan terus dedalem ana ing kono." Sabda dalem Gusti Yesus iki ngelingake kita kabeh marang wahyu prajanjian dalem Allah Yang Rama marang bangsa Israel kang unine kira-kira mengkene, "Aku bakal dadi Alahe, sarta umat Israel bakal dadi umatku." Ing kene dumadi panyawiji antara bangsa Israel karo Allah Sang Yahwe Allahing alam sawegung. Sabda dalam Gusti Yesus iki saora-orane ngemut telung piwulang wigati. Sepisan Allah Triniji Suci amung tresnani wong-wong kang netepi dawuh dalam Gusti Yesus. Netepi dawuh dalam Gusti Yesus tegese ngayati pakon tresna tintresnan. Monggo kaenget PLM dek wingi. Kanthi mengkono amung wong kang darbe lan andum tresna wae kang katresnani dening Allah Yang Rama. Kapindho, sapa kang tresnani bakal karawuhan Allah Triniji Suci. Iki dadi bukti menawa Allah mono maha asih. Minangka sumbering asih ora ana duraka lan durjana ing panjenengane. Mula panjenengane ora ngersakake apa meneh nganti rancang kasangsaraning urip manungsa. Katelu, wong mau kadunungan Allah. Kadunungan Allah iki kang ndak arani wahyu. Marga Allah mau tresna, mula wahyune ya wahyu katresnan. Pitakonane, apa wong bisa kuncatan wahyu, bisa kelangan Gusti Alahe? Bisa wae, rikala wong mau ora migatekake Allah kang rawuh ing dirine, utawa kanthi alon-alon nanging mesti ninggalake panjenengane. Para tresna PLM kinasih liwat sakramen-sakramen kang katampa satemene para pendherek dalam Gusti padha kadunungan wahyu katresnan. Masalah yaiku apa para pendherek dalam Gusti sadar lan ngakoni apa ora. Sejatine para pendherek dalam Gusti pancen pinesti dadi juru sebar kabecikan lan karaharjaning titaking donya kanthi nindakake paugeran tresna tintresnan. Nadyan ora gampang marga akeh sing nampik lan nolak, nanging prayoga ora cilik ati jer timbalan kita iki sinengkuyung lan jinurung dening Allah Triniji Suci piyambak. Manunggaling Allah kita bakal bisa mbingkas akeh pangridu lan bisa ngayahi paugeran kanthi becik ketuk ing wekasan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Maha kawula munjuk semanwun awit wedharan wahyu katresnan dalem ing dinten menika. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.